Perbedaan pandangan kita akan apapun itu jangan sampai membuat renggangnya kesadaran bersama bahwa kita masing-masing bertanggung jawab akan keberlangsungan kejayaan bangsa kita tercinta ini. Siapapun orangnya, apapun warna yang ia bela, aku harap ngomong partai wedi ya. Mergo wis mulai mepet iki, Pak. Itu semuanya dalam kampanyenya selalu mengatakan akan memajukan bangsa ini, dan itu adalah kebohongan yang nyata ketika dalam prosesnya kemudian dia mencoba untuk mengkotak-kotak anak-anak bangsa ini dengan alasan apapun. Jenengan boleh beda dengan siapapun, tapi jenengan haram dijak ngopi siapapun terus gak gelem. Wis to, penak ngene iki. Sapa sing ngundang tekanono, wis to. Tampani kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bareng saya di channel Kahfi Creator. Alhamdulillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Semoga teman-teman semua selalu dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin. Kali ini kita akan ngaji bareng lagi, tentunya bareng Gus Kautsar, dan ini ngaji terbaru dari beliau dari acara Haul Akbar dan Khataman Alfiyah Ibni Malik ke-36 tahun 2023 di Pondok Riyadhotul Uqul Nampudadi Kebumen, tepat di hari Rabu malam, malam Kamis ya, Rabu malam Kamis tanggal 6 September tahun 2023, dan acara berlangsung kurang lebih selama 4 jam. Dan pada video kali ini saya hanya akan saya akan tampilkan khusus video ngajinya Gus Kautsar saja. Oke, ini saya persiapkan video ngajinya. Bismillahirrahmanirrahim. Kula teng pundi-pundi selalu matur bahwa kula niku paling seneng dadi santri. Nek dadi kiai gak siap. Mergo nek dadi kiai kuwi pancen kudu nglakoni apa sing dingerteni. Ya ayyuhar rajul al-muallimu ghairahu halla li nafsik hadha ta'limu. Siapapun yang siap untuk menjadi kiai, maka dia juga harus siap melaksanakan semua yang ia ajarkan. Nek kula mboten. Kula paling penak iku dadi santri dengan alasan pokok kiai ku tau dawuh ngono kuwi ya kailing-iling ngono tok. Nek kaamalne ya insyaallah. Abot lho, Pak. Ahsin man ahsana ilaik wala tusi man asaak. Di antara syarat rukune dadi wong Islam itu kudu ihsan dengan siapapun. Harus berbuat baik dengan siapapun, bahkan dengan orang-orang yang jelas-jelas melakukan kecurangan-kecurangan, kelacuran-kelacuran terhadap kita, dan kita tetap diperintah untuk berbuat baik. Abot, Pak. Lah iku nek santri-santri amatir kaya kula jenengan mboten napa-napa. Tapi nek kanggo kiai iku wajib dilakoni, Pak. Karena kata Imam Ghazali, misalnya kaya dawuh mau mumpung iling. Misalnya Kanjeng Nabi dawuh sil mangqata'ak. Bahwa silaturahim itu adalah nihayatul ihsan. Praktek paling puncak, praktek terbaik seseorang itu siap untuk menjadi minal muhsinin, menjadi orang-orang yang ihsan adalah ketika siap untuk menyambung hubungan dengan orang-orang yang jelas-jelas menjauhinya, jelas-jelas menghindarinya, atau jelas-jelas ngrusuhine. Wa'ti man haramak. Wah iki tansaya angel maneh. Sampeyan duwe kanca, duwe dulur, duwe tangga, nek entuk apa-apa gak tau dum-dum, gak tau bagi-bagi, tapi nek sampean duwe barang titik ae iku kudu dibagi. Abot-abot dadi wong Islam. Wis waleh apa durung kowe? Wa'fu amman dolamak. Mergo Dawuhe Imam Ghazali, wa'fu amman dzalamak iku ngene kan mau kan ana bahasa al-i'ta iku nihayatul jud, terus kemudian wal afwu iku nihayatul hilmi wasyaja'ah. Memaafkan orang yang pernah menyakiti kita, memaafkan orang yang pernah membuat kita jatuh, orang yang menjegal kita, orang yang menghabisi karir kita misalnya, orang yang selalu berada dalam situasi yang membuat kita jatuh dan kita harus memaafkan itu. Niku dawuh Imam Ghazali adalah satu bentuk nyata kebijaksanaan kita dan keberanian kita untuk menghadapi masalah. Makanya nggih mugi-mugi barokah kempal-kempal ngeten iki, mugi-mugi kita sedaya menika diparingi padang manai, diparingi ati sing lembar, ati sing jembar, lan muga-muga awake dhewe mundak kompake. Saestu niku. Niki mboten mergo arep kampanye. Mboten enten urusan sing urusan kampanye niku Gus Yazid niku lho. Lek kula mboten enten urusane kalih kampanye niku. Kula niku nggarai mek lulusan SD. Kok cara aku rodok sekolah ngono ya arep kampanye aku. Lah mergo kula iki mek lulusan SD dadi arep nyalon apa sing kira-kira mek lulusan SD. Padahal lagi lumayan lho kula niku. Aku kok cara padha-padha duwe ijazah yo ambek Gus Yazid yo gak kalah lah. Lah artine iki ya lumayan lah pokoknya. Tapi mboten faktor itu, bahwa memang kekompakan, kerukunan, persatuan itu adalah satu di antara dua tugas pokok anbiya. Saestu, Pak. Jenengan nek nate ngaji, jenengan misal begini ya. Syara'a lakum minad dini ma wassa bihi Nuha walladzi auhayna ilaika wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimuddin wa la tatafarraqu fi. Dalam ayat itu rata-rata mufassir menjelaskan bahwa tugas pokok anbiya wal mursalin itu ada dua, iqamatiddin dan juga adamit tafriq, adamil furqah wal mukhalafah. Makanya misalnya kayak Imam Tobari misalnya. Imam Tobari seingat saya mengatakan, Imam Tobari, Ibnu Katsir mengatakan bahwa ba'asallahu al-anbiya kullahum, Allah Subhanahu wa taala mengutus semua para nabi menika diutus bi iqamatiddin, kemudian wal ulfati wal jamaah wa tarkil furqati wal mukhalafah. Niku saeling kula nggih. Ya bisa dicek lah. Ya jenengan dhewe kambek rodok-rodok matlaah, Pak. Wong sampean kabeh santri. Santri itu akan gagal kesantriannya ketika mohon maaf kemudian merasa bahwa dirinya sudah tidak perlu lagi matlaah, tidak perlu lagi ngaji, tidak perlu lagi membaca apa yang pernah ia baca. Yang pertama tugas pokok anbiya itu adalah memastikan umatnya, memastikan pengikutnya bi iqamatiddin. Iqamatiddin itu apa? Kata Al-Imam Qatadah bin Di'amah As-Sadusi, iqamatiddin itu adalah katakan yang halal itu halal, tahlilul halal wa tahrimul haram. Yang halal itu halal, yang haram itu haram, yang sunnah sunnah, ojo dicampur aduk. Barang makruh mu'arani haram, barang sunnah mu'arani wajib. Atau lebih ekstrim lagi, barang makruh atau bahkan haram kemudian kamu katakan wajib. Yang kedua adalah al-ulfah wal jamaah wa tarkil furqah wal mukhalafah. Seorang nabi di era manapun mulai zaman Mbah Nabi Nuh itu tugas pokoknya memastikan umatnya harus rukun, kompak, Sak yek sak eko proyo. Saling bergandengan tangan. Makanya sampai dikatakan kiwamuddin ala ruknaini, kalimatit tauhid wa tauhidil kalimah. Sampean pengen agama iku jejeg, sampean ngomong belani agama, maka cara membela agama yang paling efektif dan sesuai dengan arahan Allah Subhanahu wa taala lewat Al-Qur'an, lewat sunanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan lewat dawuh-dawuh para ulama adalah memastikan kekompakan. Itulah kenapa kemudian muassisi Jam'iyatin Nahdlatul Ulama Simbah Hasyim Asy'ari dalam konun asasinya rata-rata dibuka dengan dua hal. Yang pertama adalah keilmuan, yang kedua adalah kekompakan. Sama ini wong NU gak sih? Gak ngerti ya. Lek ndelok acarane haul sampean teko kudune sama ini wong NU. Mergo sing rodok seneng berkat iku wong NU. Artinya sampean wong NU berarti sampean iku santrine kiai-kiai. Di mana kiai-kiai itu rata-rata santrinya Simbah Kiai Hasyim Asy'ari. Artinya awakmu yo NU tenan. Wong NU kuwi rata-rata wis tau ngaji konon asasine Mbah Hasyim. Undang-undang dasar Jam'iyah Nahdlatul Ulama itu dibuka atau diisi hanya dua wasiat. Yang pertama adalah pentingnya keilmuan, yang kedua adalah kekompakan. Kula nggih mboten paham apa Mbah Hasyim iku saking waskitone, saking ma'rifate, bakal ngerti ana santri modele kaya awake dhewe, goblok sak karepe dhewe. Ora gelem kompak. Inna awwal hadhil ummah hiyaruhum. Inna awwal hadhil ummah hiyaruhum. Generasi terdahulu umat Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah generasi terbaik. Wa akhiraha syiraruhum, dan generasi selanjutnya menuju generasi-generasi terburuk. Dikasih alasan hanya muftariki, mukhtalifina muftarikin. Yang membuat kita ini buruk bukan apa-apa, bukan karena ibadah ubudiyah kita ini sudah tidak sesuai dengan apa yang dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tidak, tapi lebih kepada karena kita ini tidak mau kompak, karena kita ini sulit untuk bersatu. Padahal jenengan kabeh iku wong Indonesia sing ngerti banget bahwa kemerdekaan bangsa ini hanya diperoleh ketika kemudian para pejuang terdahulu memiliki kesadaran untuk bersatu padu. Makanya nggih, kanten kula ningali Gusti Azid niku lho, malih gak pikir-pikir aja sampai kemudian gara-gara mbelani Gusti Yazid terus nyatru kiai sing ora cocok ambek Gusti Yazid. Loh, saestu Gus niku, saestu. Tenan niku. Artinya begini loh Pak. Perbedaan pandangan kita akan apapun itu jangan sampai membuat renggangnya kesadaran bersama bahwa kita masing-masing bertanggung jawab akan keberlangsungan kejayaan bangsa kita tercinta ini. Siapapun orangnya, apapun warna yang ia bela, aku harap ngomong partai wedi ya. Mergo wis mulai mepet iki, Pak. Itu semuanya dalam kampanyenya selalu mengatakan akan memajukan bangsa ini, dan itu adalah kebohongan yang nyata ketika dalam prosesnya kemudian dia mencoba untuk mengkotak-kotak anak-anak bangsa ini dengan alasan apapun. Jenengan boleh beda dengan siapapun, tapi jenengan haram dijak ngopi siapapun terus gak gelem. Wis to penak ngene iki. Sapa sing ngundang tekanono wis to. Tampani kabeh. Kira-kira ngono. Nek enek sing ngundang. Nek ora enek ya wis, aja hasud, berarti memang durung pangkatmu diundang. Aja terus kowe ngrasani, wah aja kae, aja kae, pripun Gus bahasane? Aja milih kuwi no pripun bahasane mriki? Hah? Apa-apaan itu? Nggak realistis sama sekali. Sudahlah. Siapapun calonnya adalah misalnya ngeten nggih. Kula gak wani nyebut sak jabane Kebumen, gak wani. Kebumen ae misalnya. Kebumen mawon. Nggih paling penak ge contoh Gusti Aziz, mergo kanca kula dhewe. Gak mungkin tersinggung ngono lho. Cara tersinggung ya minimal dibatin. Nah. Dan itu cukup. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Karena hanya orang tolol yang kemudian dia merasa bahwa ada orang lain yang lebih buruk daripada dia. Mboten enten ciri khas atau ciri wancine wong Islam kemudian menjelekkan orang lain, itu tidak ada. Tapi gawe contoh tok ae. Siapapun calon, entah itu anggota dewan atau di atasnya, pimpinan daerah atau di atasnya lagi yang namanya apalah entah, gak paham aku. Aku ya wedi masalahnya. Itu semua kita yakini memiliki niatan yang baik untuk membangun Kebumen atau bahkan Jawa Tengah atau bahkan Indonesia yang lebih baik. Kalau memang niatannya benar, maka dia tidak mungkin untuk kemudian membangun perbedaan dan perpecahan dengan alasan apapun, dengan cara apapun. Apalagi jenengan-jenengan para santri, nopo malih jenengan-jenengan para kiai. Kuncinya di kiai lek cara kula. Kula niku ket biyen wis kampanye, pokok sing garai rusak donya kiai. Lah, fasadur ra'iyah bi fasadil umara. Rusak rakyat Kebumen atau daerah manapun itu karena pejabatnya rusak. Mergo Pak Bupati, Bu Wakil Bupati, Bu Wakil, Bu wedok mboten? Nggih to, Bu sapa jenenge? Hah? Bu Rista. Kalau rakyat Kebumen rusak, kelakuannya nggak beres, nggak sesuai harapan, pembangunannya remuk redam, itu jelas karena bupatinya atau wakil bupatinya atau DPR yang ada di Kebumen itu tidak beres. Tapi wa fasadul umara bi fasadil ulama. Rusake pejabat iku mergo rusake ulama. Artinya apa? Bupati itu sapa, Pak Arif, nggih, Pak Arif. Pak Arif kok ruwet? Tidak serta merta karena kesalahannya Pak Arif, ya mergo kiai ini gak jelas. Nah. La yazalun nas bi khair mastaqamat a'immatuhum wa hudatuhum. Masyarakat akan baik-baik saja selama kiai-kiai dan para pejabatnya sama-sama on the track, sama-sama tegak lurus. Nek kiai wis atraksi dhewe-dhewe, pejabatnya mesti wangel tatanane. Tapi nek pejabat mulai kehilangan adalah dan kebijaksanaannya, pasti rakyatnya tidak bisa diharapkan. Niku siapapun selalu seperti itu. Makanya saat ini niku rada medeni. Pun toh wis ora usah aneh-aneh awakmu. Ora usah gaya-gaya qala Allahu taala. Wis ngene iki mulai tenan. Wis to, sementing awake dhewe iki mlaku bareng belajar husnudzon. Siapapun calonnya, entah Gus Yazid, Gus Nakes apa sapa. Lah Yazid kan maknane kan munda gitu. Apa iki nek Gus jenenge Yangkus misalnya, atau Gus siapapun lah. Syukur-syukur kalau ada Gus namanya Karim, muga-muga Loman gitu. Mergo pikir-pikir jarang lho Gus Loman nih. Mergo dhuwit iku lek mlebu kantonge kiai utawa kantonge Gus iku mlebu surga, wangel metune. Makanya kula niku kadang-kadang nek ana calon kok Gus niku rada mamang milih lho. Ya wedi mergo iki lho, ayo. Aku ya mergo ngene iki, ayo wedi ya. Mergo aku ngukur awakku dhewe. Wong iku mesti ngukur awake dhewe. Ngukur awake dhewe. Positif. Lah iya ta. Sampean dolan metu sangka satu mesti awakmu ya misalnya jam 2 bengi moro-moro metu ke hotel. Kalau kelakuanmu ketika kamu masuk hotel itu baik-baik saja, maka ada orang keluar dari hotel jam 2 malam, sampean juga akan memiliki pikiran yang baik-baik saja. Tapi nek pancen kelakuanmu anggere mlebu hotel iku kelakuanmu ya busuk, siapapun yang keluar dari hotel jam 2, jam 3 malam mesti mau anggap busuk. Mergo kira-kirane awake dhewe ya pancen semono kuwi. Pun to. Awake dhewe niki santri. Saya ini ngomongi santri ini. Kula ini ngomongi santri. Sampeyan kan kader-kader santri. Sampeyan kan kabeh ngaji. Jangan sampai kemudian karena sesuatu atau karena apa membuat kita ini kemudian memecah belah. Potensi yang punya potensi paling tinggi untuk memecah belah niku jenengan-jenengan yang jelas-jelas memiliki umat. Jenengan-jenengan kabeh niki para kiai-kiai. Ketika panjenengan tidak bijaksana, lha kula penak, makane kula penak dadi santri. Kula takoki wong, "Gus, niki pripun niki? Benjing jenengan jagone sinten?" Aku santri, Pak. Saya ini santri. Kula niku santri. Bagaimana para masyayikh kita mengarahkan, kami pasti akan ikut itu. Mboten enten urusane, mboten gak ada ijtihad kula niku. Nyapung santri, penak-penak dadi santri gak ijtihad. Ijtihad niku pangkat-pangkatan, Pak. Ora pangkatnya ijtihad ya gak usah sok-sokan ijtihad. Wis tenang ae, jenengan santai. Sudahlah. Jangan sampai kemudian moro sowan nggawa gula rada akeh terus menganggap wah iki lho minas salihin. Iki lho. Lah, Pak. Kula malih kemutan dawuhe ya Allah Abdullah ibnul Mubarak Al-Marwazi, beliau mengatakan as-safalah alladzina ya'kuluna dunya biddin. Orang rendahan itu adalah, orang amatir itu adalah orang yang kemudian mengatasnamakan agama untuk kepentingan duniawi. Itu persis sampai dawe Rabi'ah bin Farrukh At-Tamimi. Satu di antara, oh gini, sama nek mungkin jarang krungu ya, Rabi'ah itu adalah min sighari tabi'in. Dia salah satu tabi'in termuda tapi paling istimewa. Di antara muridnya yang paling populer adalah Al-Imam Malik bin Anas, Imam Daril Hijrah. Lek gurune top-top kabeh, Anas bin Malik itu gurunya. Banyak gurunya, ya tabi'in. Wah, karena dia itu menangi banyak tabi'in, mereka dia termasuk min sighari tabi'in. Sama dawuh. Satu ketika Imam Malik niku nate didangu kali Rabi'ah, mumpung kelingan nih, mumpung kelingan. Mergo nyawang Gusti Yazid iki lho jan inspirasiku kok Gusti Yazid tok iki lho. Mergo aku mau mlebu daerah Kebumen nyawang fotone Gusti Yazid pirang-pirang. Iki jane nyapo wong iki batinku. Tapi ya wis lah bismillah gitu kan. Apapun nanti kampanyenya Gus Yazid dilarang mengatasnamakan hal-hal yang berbau agama, karena itu mengerikan. Kata Rabi'ah, ya Malik, manis safalah. Orang rendahan itu siapa Malik? Malik itu muridnya, santrinya. Kemudian Imam Malik sebagai murid yang sangat istimewa menjawab, man akalat dunia bidinihi. Man akalat dunia tapi bidinihi. Orang yang pengen menguasai dunia mengatasnamakan agama atau menjual agamanya untuk memperoleh sebagian dari harta dunia. Kemudian beliau bertanya lagi, waman safalatus safalah, dan yang lebih rendah dari itu siapa? Man aslaha dunya ghairihi. Iki mumpung iling, iling-ilingan omonganku iki, mumpung iling ya aku. Bar iki lali paling aku pisan. Man aslaha dunya ghairihi tapi bifasadi dini. Kalau Gus Yazid misalnya, tapi itu tidak mungkin, mergo Gus Yazid wong alim, Pak. Lan dheke santri. Kemudian dia mengatasnamakan agama untuk memayokkan, apa ya bahasanya? Memayokkan ini apa ya? Bukan melariskan, laris itu di atas payu, apa ya? Untuk menjual dirinya, gak apa-apa. Iku cek tingkatnya iku rendahan, rada ya rada amatir ngono tok ae. Jual agama, jual kekiaiannya misalnya begitu. Iku amatir ngono tok. Tapi yang jauh lebih amatir itu adalah kita yang sama-sama nggak nyalon ini kemudian mati-matian membela orang lain dengan merusak pondasi dasar kesantrian kita. Man aslaha dunya ghairihi, yang sukses mereka, kemudian yang kehilangan kesantriannya adalah kita. Paham ra maksudku? Man aslaha dunya, man wong aslaha kang bagusake man dunya ghairihi. Lek kowe katut melu sugih, monggo. Nek kowe katut merjaya, monggo. Nek ora, Apa maneh mek diijoli gula 2 kilo. Biasa saja. Artinya kalau jenengan punya keyakinan bahwa ini adalah orang baik, orang yang punya kelayaan, ya sudah, sampaikan ke keluarga, sampaikan ke tetangga. Fulan, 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 ini orangnya baik, baik, baik. Ojo mau tambah-tambahi. Wallahi, iki, wah masya Allah, iki mbok sumpah tuh, demi Allah, iki lek dadi men, insya Allah apik. Bar demi Allah kok insya Allah, mulai mamang kowe. Paham ya? Loh, masuk betul? Sementing kompak, tenang saja. Jangan sampai kemudian pakaian kita membuat kita tidak bisa duduk bersama. Karena masing-masing dari kita menjagokan siapa, membela siapapun, sama-sama memiliki niatan Indonesia yang lebih baik, Jawa Tengah, Jawa Timur, dan provinsi-provinsi yang ada di Indonesia lebih baik, dan daerah kita lebih baik. Jadi haram hukumnya untuk kemudian wah piye oleh gak rene kowe. Apa meneh aku pas kapan iku tau krungu bahwa kalau kamu tidak mendukung ini maka kamu semua ini adalah al-kadzabin, ad-dajjalin ila akhiri. Iki anyar neh gitu. Jangan seperti itu. Siapapun kader yang terpampang fotonya di mana-mana itu adalah satu di antara kader terbaik yang dimiliki oleh bangsa ini, dan semuanya layak dihormati. Penting sama belajar husnudzon, Pak. Karena negara kita, mohon maaf nih, niki mumpung aku pas omong nih, pas pengen omong nih. Coba gak ono Gusti Azid mboten terinspirasi. Saya itu pengen tenan nih. Kula niku termasuk sing paling nelongso niku adalah betapa tidak punya rasa terima kasihnya kita kepada para pendahulu-pendahulu kita. Seburuk-buruknya Bung Karno dalam memimpin bangsa ini kala itu, Pak Harto, Pak Habibie, Pak Gus Dur, Bu Mega, atau siapapun sampai Pak Jokowi pun pasti ada beberapa kelemahan-kelemahan. Tapi otak kita yang sangat buruk dan jauh lebih buruk daripada bayangan banyak orang adalah ketika kita mampu mengingat-ingat semua keburukan itu dan melupakan jasa-jasa dan kebaikan beliau-beliau semua. Tidak hanya itu saja, bahkan kita ini sudah mulai masuk kepada pemimpin-pemimpin keagamaan masa lalu, seringkali kita cemooh karena satu dua langkahnya yang kita anggap kurang bijaksana. Pak Hade, ngaji ku penting, Pak. Ngaji ku penting. Sampeyan tahu krungu Said Ibnul Musayyib? Dia itu biasa disebut dengan Said Ibnul Musayyib. Tapi kata Imam Muslim, beberapa keluarga nggak suka kalau dia dipanggil Said Ibnul Musayyib. Dia lebih suka dipanggil Said Ibnul Musayyib. Beliau mengatakan, ma min alimin wala dzi fadlin illa walahu aibun. Tidak ada satu kiai pun, tidak ada satu ulama pun, tidak ada satu tokoh pun kecuali dia punya kelemahan dan cacat. Gak ono, Pak. Walakin la yambaghi minan nas an tuzkara, walakin la yambaghi minan nas an tuzkara uyubu. Cuma ada di antara kita ini memang tidak layak disebutkan keburukannya, terutama tokoh-tokoh tadi itu. Kita sebagai orang biasa, orang awam, tidak layak untuk kemudian terus-menerus mengkritisi, terus-menerus mengulang-ulang kesalahan-kesalahan, kekurangan-kekurangan para tokoh kita, para pemimpin-pemimpin kita di masa lalu. Karena kita akhirnya kehilangan rasa syukur dan terima kasih terhadap para pendahulu kita. Dan itu sama sekali bukan orang Islam, sama sekali tidak Islami. Nggak ono kiai ataupun pejabat manapun yang kemudian dalam proses pengabdiannya, kalau kiai berarti mengabdi dengan keilmuan dan riyadhahnya, kemudian Para pejabat mengabdi dengan kebijakan dan pelayanannya, kemudian tidak ada kelemahan dan kekurangan. Pasti, cuman ada beberapa orang itu memang tidak boleh disebutkan kelemahannya, untuk mengajari kita rasa syukur dan terima kasih. Sampeyan delok saiki, jek wingenane dipimpin sopo, saiki dipimpin sopo. Kita ini yang bukan siapa-siapa, awake dhewe lho mek sekedar macung RW gung mesti dadi iso ngritik, Pak, iso ngelokne, ah aleman gue, bisa mencemooh. Kita yang tidak punya klasifikasi apapun, jangankan kok untuk menyusul beliau-beliau untuk memimpin bangsa ini, untuk memimpin masyarakat. Lah wong awake dhewe dadi ketua RT lho, gung mesti dadi, Pak. Durung mesti dadi. Tapi dengan santainya kambek njipuk napa wae, Gus, namine tempe molo apa jenenge? Mendoan. Dengan santainya ngopi njipuk mendoan, korupsi Lombok saakeh-akeh, ngerasani para tokoh-tokoh kita yang sudah berusaha semampunya untuk memaksimalkan apa yang ia kerjakan. Yang kita ingat hanya kelemahan dan kekurangan-kekurangannya saja. Itu sama sekali bukan Islami. Makanya sekali lagi kula nyuwun kanthi sangat, mugi-mugi apapun yang terjadi besok, bulan ini, bulan depan, sampai pada akhirnya kepemimpinan kita bergeser, moga-moga Indonesia dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi sampean kan ngerti, sampean sak durunge jawab amin ya kudu ana ikhtiarmu. Ijabati doa iku tergantung ikhtiare awake dhewe. Penjagaan Allah Subhanahu wa taala juga harus ditopang ikhtiar kita untuk sama-sama ikut menjaga kondusivitas keamanan bangsa ini. Pun balik malih. Mergo acarane iki haul. Aku sampai lali gara-gara Gus Yazid. Wong penak-penak Gus Yazid nang kono lho. Malah rene aku malah kelingan. Tapi mboten napa-napa, Gus Yazid niku kula ket cilik mirsani Gus Yazid. Kula ket cilik delok Gus Yazid. Gus Yazid itu mlaku sak jengkal, rong jengkal, sak meter, 2 meter adalah orang yang selalu berkonsultasi, matur-matur terhadap gurunya. Beliau tidak pernah melakukan apapun tanpa matur-matur terhadap gurunya. Pancen santri tenan Gus Yazid. Makanya aku pede banget. Kok cara Gus Yazid gak patek santri, aku gak wani ngomong malan. Mergo Gus Yazid keanggap santri tenan, aku makanya pede ngomong kuwi. Balik. Kepentingan kita itu banyak. Kenapa kemudian kita harus sering hadir di acara-acara semacam ini, kayak acara-acara haul seperti ini? Selain kita ini tabaruk, awakmu ya aja NU aja nemen-nemen awakmu. Wong NU ya saking bodhone ya kadang-kadang. Sowan kiai itu kadang-kadang mek tabarukan. Wong sowan kiai kok tabarukan. Sowan kiai ki ngaji, Pak. Ojo tabarukan tok ae. Dan kemudian iktibar. Iktibar, Pak. Mbah Yai Zainuddin duwe tinggalan koyok ngeten iki. Duwe putra-putra ya saya anggap ya luar biasa. Delalah kagungan putri nggih kados ngoten niku istimewane. Itu harusnya menjadi satu bahan pemikiran bagi kita. Ya Allah, awake dhewe iki urip kira-kira iso apa ora kaya Mbah Yai kuwi. Penting, Pak. Penting. Mergo kula tasih emut wonten setunggal kitab menika ndawuhaken statementnya Abil Faraj Ibnul Jauzi. Beliau mengatakan bahwa inni ra'aitu al-ishtighal bil fiqhi wa sama'il hadis la yakadu yakfi fi salahil qalbi. Kata Abul Faraj Ibnul Jauzi, saya menganggap bahwa konsentrasi kita di bidang fikih, jenengan kan santri kabeh, senengane kan bukaane kan Fathul Qorib, Fathul Muin, Fathul Wahab, I'anah dan lain sebagainya. Kemudian jenengan santri pasti candak cekel jenengan Bukhari, Muslim, Sunan Nabi Dawud dan lain sebagainya. Ternyata kata Abul Faraj Ibnul Jauzi, la yakadu yakfi fi solahil qalbi. Ini tidak dianggap cukup untuk membangun, untuk membuat hati kita menjadi hati yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Padahal kita ini dinilai, dihisab mbek Pangeran niku. Atine, Pak. Duduk physically kita. Kita ini bernilai di sisi Allah karena hati kita. Tapi hati kita ini tidak dianggap cukup baik kalau ngaji kita hanya melulu terkait apa jenenge? Babakan fikih, babakan hadis. Illa ayyumzaja birraqaiq, illa ayyumzaja birraqaiq wan nazar ila siyaris salaf as-salihin. Kecuali kalau kemudian kita ngaji itu kita campur dengan kitab-kitab tasawuf, kitab-kitab yang mampu membuat hati kita ini melunak, tidak terlalu keras, tidak merasa yang terbaik, tidak merasa yang paling hebat, tidak merasa yang paling alim, yang paling bijaksana, yang paling benar, dan lain sebagainya. Dan juga wan nazar ila siyaris salaf as-salihin. Kemudian kita juga diperintah untuk terus memantau bagaimana perilaku-perilaku masyayikh-masyayikh terdahulu, ulama-ulama terdahulu. Harus kita lihat betul bagaimana perjuangan para masyayikh-masyayikh kita, bagaimana Mbah Dalhar, bagaimana Mbah Yai Khudori, bagaimana beliau-beliau dan lain sebagainya. Kita lihat, kita pantau. Ini penting sekali. Karena apa? Li'annahum menika yafhamuna maqsudan naql. Karena beliau-beliau adalah orang yang sudah lulus memahami kitab-kitab yang ada dengan sebaik-baiknya. Wa haraju an suwaril af'al al-ma'mur biha ila dzauqi ma'aniha wal murad biha. Beliau tidak lagi memandang sebuah kewajiban-kewajiban yang tertulis dalam Al-Quran yang disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tidak lagi memandang itu adalah sebuah kewajiban yang harus ia lakukan, tidak. Tapi beliau sudah memandang ini adalah kebutuhan pokok saya, melebihi kebutuhan saya terhadap makanan dan minuman. Beliau benar-benar menikmati. Saya takoki jenengan kok duhanan, uteke mesti pikirane ben padang rezekine. Jenengan kok sregep maca waqiah, pikirane ben duwite gampang teko. Jenengan kok akeh maca sholawate, mesti bar krungu nek salat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maca selawat nang Kanjeng Nabi iku pancen iso nekakne sembarang kalir kebutuhan. Tapi beliau tidak lagi melihat itu semua. Beliau zikir, beliau sholat, beliau membaca sholawat. Beliau zikir ya memang karena beliau tahu satu-satunya yang tidak dihisab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala yang keluar dari mulutnya adalah zikir. Beliau sholat karena beliau tahu betapa banyak kekurangannya ketika beliau melakukan sholat-sholat wajib. Beliau membaca sholawat terhadap Rasulullah karena memang beliau benar-benar rindu, benar-benar kangen dengan bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak kayak kita. Nenek kula kok sampai poso, misalnya lho niki. Utawa wis ngene gak usah poso, kaboten poso iku. Gak patek kuat aku urusan Gus Afif iku. Gak ngatasi aku. Jamaah ngono ae. Jamaah kok ning masjid ngarep dhewe. Mesti pikirane wong-wong wis rena-rena. Di antaranya satu ketika kula nate ditegur kali kakang kula. Lho saestu niki, kula niki mboten nate jamaah ke masjid to. Kok cara konangan kanca-kanca sing rodok galak-galak niku wis dianggap kafir kula niku. Suatu ketika Jumatan teng masjid kula niku. Beberapa Jumat, mboten namung sepindah, beberapa Jumat, Jumatan teng masjid. Padahal biasanya mburi dhewe tekane keri dhewe. Lah kok ngoten niku moro-moro dibisiki kakang kula. Sar, dalem. Kowe nyapa saiki kok Jumatan nang masjid? Bojomu hamil. Bojomu hamil. Artinya kamu melakukan satu kebaikan supaya kebaikan ini nular ke anak-anak kita yang hari ini lagi di dalam perut istri kita. Jadi dulur kula mon, jangankan malaikat, jangankan pangeran, dulur kula mon wis gak percaya ambek kelakuanku jamaah itu. Padahal lagi yo pengen ngerti rasane budal dhisik. Ternyata nggih susu mboten betah nggih. Kak sang-sang khotib sawi. Gek nyapo diomongne dawa-dawa apa ora tau ngaji fikih. Ngaji fikih kan khotbah ya diluk tok, anggere enek Qur'ane, anggere enek hadise, maca selawat ngono wis. Gek ndang mudhun kok malah tuwa. Inna hadhil ayyam ayyamun mubarakah. Gek nyapo wis padha ruwe nyapon le. Bayanganku batinku mek ngono tok lho. Iki gek ngomongne apa Pak Khotib ndang ta. Gek ndang mulih panas. Gek masjid lek NU, gek enek AC-ne. Jajal kok masjid gak pate NU. Acara ngeten iki lho. Niki kan acara NU to, gak enek AC-ne peh somuke kam. Lho tenan. Iku kok cara gak pate NU, sayange kok sing doyan khol iku mek wong NU, jan susah wian. Oh, malah enek undangan khol sing non NU, peh semangat tenan kuwi. Mesti ning gedung sone wapi, asenan, adem, omongi tenang lho. Ngene kan wis panik ade. Lho tenan. Tenan, gek sing awal banser wae gua lah ya. Banser gua, banser gaya-gayanan banser. Kiyaine teko kawal kabeh. Kawal wong salaman gak oleh, tapi dhek dhewe salaman. Apa? Oh, awut-awutan tenan gak pikir-pikir banser. Awut-awutan tenan banser kadang-kadang, tapi gak apa-apa. Iku satu-satunya banom NU sing paling ikhlas. Sopo sing bayar banser? Gak enek, Pak. Ikhlas tenan banser. Maksimal berkat. Tenan. Iku lho kadang berkat siji didum cah loro, cah telu le. Panggah budal. Ikhlas tenan wong banser yo. Yo mek bayarane salaman mbek kiai ini lho. Ngono wis bahagia deh. Makane kula teng pundi-pundi ngomong, sesuk iki kira-kira kiai karo banser mlebu surga dhisik banser. Sebabe nang dindinggon pancen ngono kuwi tugase banser ngawal kiai. Dadi sesuk arep mlebu surga kiyaine dhuwisi ambek banser. Tawakoki malaikat, "Lah kowe iki sapa, amalmu apa?" Mboten masalah amal niki, tapi tugas kula keteng donya niku pancen ngawal kiai. Kiai tidak boleh masuk arena sebelum kita mengamankannya. Kira-kira begitu ya? Kira-kira begitu. Wah, jan luar biasa Pak banser ya. Ngoten nggih. Dadi penting awake dhewe kuwi ndelok nyapo Mbah Yai kok iso duwe santri saakeh kaya awake dhewe kabeh. Kita semua kan santrinya beliau-beliau. Penting kita pelajari itu. Pengen Imam Ghazali dalam Ihya-nya mengatakan, "Idza tadharat ru'yatu syuyukh wa suhbatuhum fala syai'an fa'lil qalbi min sama'i ahwalihim wa mutala'ati ahbarihim wa makanu alihi minal jiddi fil ibadah." Ketika kita sudah mulai sulit cari kiai, ketika para kiai sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, wis ora usah angel-angel kowe. Winginane nek Covid, ning Kebumen nek Covid gak wingi? Ana ya? Winginane ana Covid ae, itu membuat beberapa jadwal-jadwal pertemuan kita dengan para masyayikh, sowan-sowan kita terhadap para kiai itu terganggu. Dan ketika situasi tidak memungkinkan kita untuk sowan kiai, maka kita sebagai santri berkewajiban untuk terus mempertanyakan kabarnya, untuk meninjau, untuk mencari tahu bagaimana beliau, bagaimana situasi beliau, bagaimana kondisi beliau. Wa maganu alaihi minal jiddi fil ibadah. Wa maganu alaihi minal jiddi fil ibadah. Dan bagaimana keistiqomahan beliau-beliau dalam ibadah. Sama nggak ceritani Pak ya? Mana dadi kiai abot tenan, dadi kiai abot tenan. Ya muga-muga iki engko gak ono sing upload. Aku wedi lek di-upload terus moro-moro konangan bapakku. Kak ceritani. Kan lek teng Ploso niku kan di antara kiainya kan bapak kula. Malah hari ini malah kiai ini kantun bapak kula kalih Mbah Nyai Ibad ingkang kita dherekaken. Ya mugi-mugi tansah pinaringan sihah wal afiyah. Nyuwun tampipun pangestu. Kak ceritani abote nyapo kok kita-kita sebagai putra-putra beliau tidak mampu untuk kemudian meniru beliau badan mampu. Sengimami subuh zaman Covid niku sengimami subuh kula Pak teng pondok niku. Kula niku metesek lho Pak, masih elek-elek ngene kula niku ngimami subuh ngawur. Sembrono kowe. Zaman Covid saiki wis waleh. Mah istiqomahnya abot ngawur ya. Tapi kan Covid itu bertahun-tahun. Senggare kula waleh mboten mergo waleh, sungkan kula Pak. Sebabe abah kula niku mlebet masjid niku paling akhir jam 2:45 itu sudah selalu berada di masjid abah. Kemudian saya imamnya datangnya mpun meh entek waktu subuh. Akhirnya suatu ketika ibu kula niku pegel banget sebabe nyawang abah menika nunggu imame gak teko-teko, imame gak jelas, imame sesat. Akhirnya mbuh piye ceritane ibu niku moro-moro teng kamar kula, duka-duka kali kula. Lele kowe iki sembrono banget. Sembrono banget kowe iki. Kowe kok gak izin mbek abahmu? Abahmu lho dolan 2:30. Paling akhir jam 3, abahmu wis mlebu masjid. Kowe iki adzan gong teko-teko sampai meh entek waktu subuh mesti nembe mlebu masjid kowe iki. Kok ora sadar kowe dinteni? Jawaban kula pripun? Wong pancen kesalahan ibu kula kan ngaji mbiyen. Bu, kula niku kan imam, lah abah kan makmum. Mulai riyen, Mbah Kanjeng Nabi niku rawuh teng masjid nggih owahir. Ketika semua sahabat sudah ready untuk salat, niku Mbah Kanjeng Nabi nembe miyos dan itu memang agak mepet. Oh, gak cekeli hati semodel ngono kuwi ya kae. Pancen kiai nek sesat iku pancen ya bahaya tenan. Maka kiai yo wae lho ning neraka cuma anggap kiai gak ning neraka ya gara-gara yo ngene-ngene iki, paham ra? Tapi nggih sakniki kula iktibar lah ya Allah, dadi kiai abot tenan. Dadi kiai iki abot tenan. Abah kula niku anti tamu ba'dal asar. Manjing asar abah pun siap-siap ngaji, bakdo ngaji niku jam 4:55. Tidak ada tamu. Kalau tidak super power penting tidak akan pernah beliau temui. Dan tidak ada satupun khodam yang wani, sing mampu, sing wantun nyuwanaken tamu ba'dal asar. Mulai ndres maos-maos sing kedah dipun waos sampai maghrib, ba'dal maghrib ngaos tafsir. Lah awake dhewe sore payah penak-penake ngopi ya malah wiridan. Makanya kula mboten nate nyawang mripat kula tok lho mboten nate nyawang kiai-kiai mboten nate. Sing gak sawang kowe padha ben padha ambek aku paham gak? Sing gak sawang kowe padha-padha sesate. Lah kiai-kiai wis maklum, batine kiai-kiai ya itu yang selalu kami lakukan. Lah awakmu mesti cacang mbek aku. Aja gaya-gayanan kowe, Kowe angger manjing asar ya malah mapan turu. Mapan kipasan. Lah padha. Makane abot dadi kiai aku wis ngerti yo abot dadi kiai. Dadi kiai cik tas nyekel dhuwit, nek enek wong jaluk bantuan, kudu dicolne. Lah aturane ngono kapan mundhake tabungane, eh? Makane gak pikir-pikir, peh gak cocok dadi kiai, penak dadi Gus iki. Terus Gus ae. Terus Gus, makane aku cocok ambek koyo Gus Dur. Makane aku cocok aku. Sampai akhir dadi Gus terus. Cocok aku. Gus Mus. Wes dadi Gus. Tapi saiki Gus akhir-akhir gak patek regane Gus-Gus akhir-akhir iki. Mergo sapa iso dadi Gus saiki? Rodok anu titik Gus. Rodok medeni lek saiki. Lek mbiyen rodok enek keramate, Pak. Nek saiki belas ora apa. Saiki wis gak meyakinkan belas dadi Gus. Saiki. Tapi ya rame neh lek wayah usum pemilu-pemilu ngene iki ya biasane ya rame neh Gus-Gus iki. Rodok mundak pasarane. Ya kadang-kadang tapi kalau kak pilih di Arab mohon. Mergo kak pikir-pikir kok sae sedaya. Pun lah muga-muga awake dhewe iki esuk-esuk entuk barokah para masyayikh, para kiai. Lan muga-muga barokah iso dirasakne awake dhewe, anak-anake awake dhewe, anak-anake dhewe paling penting. Lan muga-muga tinggalane rupa pondok niki estu-estu saged nizam, saged sae. Muga-muga lho pondok niki lho, pondok Mbah Zainuddin niki mugi-mugi saged lestari. Putra-putra jenengan sing wayahe mondok, umur-umur mondok sampean pondokne. Tenan, iku jariah sampean. Sampean iki gaya-gayanan lek ana madrasah dibangun sampean nyumbang ya titik. Ana masjid dibangun ya sampean ora patek nyumbang. Ana dalan dibangun tansaya gak nyumbang. Jariah yang bisa kita andalkan adalah anak-anak kita. Ya saestu, sampean kudu sadar ya. Kullu amalin sholihin ya'maluhul walad iku yulhaqu sawabuhu ila abawaini. Ila abawaihi walau lam yad'ulahuma, ila abawaihi walau lam yad'ulahuma. Semua amal baik yang dilakukan oleh anak-anak kita, wis nggak usah angel-angel. Semua apa yang kita lakukan ini kalau memang baik pasti pahalanya dirasakan oleh orang tua kita. Begitu pula amal baik anak-anak kita atau sebaliknya. Makanya aku ngomong, kalau nanti kampanye tengene bocah-bocah, kowe-kowe kabeh sing ora dipondokne kambek wong tuamu terus saiki kowe nakal, tenang ae, aman-aman, sing mlebu neraka bapakmu aku. Nanti kak ngoten ya lho, saestu sing mlebu neraka bapakmu, tenang ae. Positif sing mlebu neraka bi ghairi hisab iku bapakmu mbek ibumu. Artine nek sampai ana anak sing duwe kesempatan kudune dipondokne, dikon ngaji lah minimal, dikon belajar ngaji, belajar salat, belajar adab dan lain sebagainya. Kemudian tidak sempat diwarai salat, diwarai ngaji, iku kabeh dosane wong tua. Makanya Syekh Jalaluddin Asyuti mengatakan seperti itu. Kullu amalin salihin ya'maluhul walad yulhaqu sawabuhu li abawaihi walau lam yad'ulahuma. Walaupun sampean tidak ada niatan untuk memberikan pahala apa yang kamu lakukan kepada orang tua kamu, tetap kama annahu taraka shadaqatan jariyah yalhaquhu sawabuha walau lam yad'ulahu man intafa'a biha wastafada minha. Itu kayak kalau jenengan meninggalkan sedekah jariyah, misalnya jenengan bangun masjid iki masjid iki direnovasi, sampean moro-moro ngewangi. Kebumen enek genteng apik ta ya. Itu kan andalannya kan genteng gitu. Misalnya sampean nyumbang genteng 5 apa 10 misalnya. 10 truk, 10 wutil ya apa bocah kempluk. Selama masjid ini masih digunakan sesuai peruntukannya, maka pahala keberadaan masjid ini akan terus mengalir kepada sampean walaupun siapapun yang menggunakan tidak pernah. Wis ngene gak usah angel-angel, sampean kayak nang pinggir-pinggir dalan, iku kan akeh masjid, akeh musola. Kalau ini kan masjid pondok, maklum ya. Nang pinggir dalan kan akeh musola, akeh masjid. Sampean opo kenal iku mbiyen sing bangun sapa, sing makofne tanahe sapa? Kenal ora? Selama sampean salat ning kono, ganjarane salat selama sampean iktikaf nang kono, sampean salat sunnah nang kono, ganjarane tetap mengalir kepada siapapun yang ikut membantu keberadaan masjid itu. Padahal maksudnya walau lam yad'u manin tafa'a biha awistafada minha. Lah muga-muga anak-anak dhewe estu-estu dados jariyahe awake dhewe ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga anak-anak dhewe dadi anak-anak sing apik, anak-anak sing saleh, anak-anak sing ngerti hak-hake, anak-anak sing adab, anak-anak sing duwe tata krama, syukur-syukur dadi anak sing demen ngaji. Dadi apa terserah, arep dadi apa terserah, arep dadi dokter monggo, dadi polisi monggo, dadi bupati ya monggo, arep ngalah negosiasi ya monggo. Muga-muga tetep dadi apapun yang memiliki jiwa-jiwa kesantrian. Ngapunten ingkang agung, namung niki sing saged kula aturaken dhateng panjenengan kagem keluarga putra wayah Simbah Yai Zainuddin dalem nyuwun agunge pangapunten. Mugi-mugi mboten terlalu nggelakaken panjenengan sedaya lan mugi-mugi pondok niki estu-estu dipun jagi kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi terus rame kegiatan-kegiatane tansah sae lan lari-lari sing sami ngaos mugi-mugi pikantuk ilmu sing manfaat sing barokah. Ngapunten ingkang agung dhateng sedaya mawon. Akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita selesai nyimak video ngajinya Gus Kautsar ya teman-teman. Ini lumayan lama ya, sekitar 50 menitan ini yang saya tampilkan. Untuk sebenarnya sih masih 56 menitan kalau ya yang di-upload oleh pondok pesantren Riyadhatul Uqul. Ini di awalnya ini sedikit saya cut ya, karena langsung saya ke intinya, langsung saya tampilkan ke intinya saja. Dan yang disampaikan Gus Kautsar tadi intinya kebanyakan sih apa ngomongin soal nggak gampang jadi kiai ya. Siapapun yang mau jadi kiai harus siap melakukan apa yang dia ajarkan. Nah, makanya Gus Kautsar memilih tetap menjadi santri, kata guyonan Gus Kautsar tadi. Dan santri akan gagal kesantriannya jika dia merasa tidak perlu mengaji lagi dan tidak perlu lagi membaca. Itu pesan Gus Kautsar. Dan pesan-pesan Gus Kautsar tadi banyak tentang soal ini kan lagi musim kampanye. Tadi Gus Kautsar pesan soal mengenai hal-hal yang sering terjadi di musim-musim kampanye mendekati pemilu seperti ini. Tadi banyak ya yang disampaikan Gus Kautsar mengenai hal-hal yang sering terjadi, yang sering terjadilah ketika musim pemilu di masyarakat. Lalu untuk ngaji kali ini kan di pondok pesantren Riyadhatul Uqul Nampu Dadi ya. Ini yang belum tahu soal pondok ini saya sedikit spill untuk tentang pondok Riyadhatul Uqul Nampu Dadi di Kebumen. Pondok pesantren Riyadhatul Uqul adalah suatu lembaga pendidikan non formal dengan titik fokus pembelajaran keagamaan dengan teori dan praktek ahlul sunnah wal jamaah yang beralamat di Dukuh Kalirau, Desa Nampu Dadi, Kecamatan Pertanahan, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah. Dan sebagai salah satu pondok yang masih mempertahankan kesalafannya, pondok pesantren Riyadhatul Uqul juga terkenal unggul dalam metode dan pembelajarannya pada fan ilmu alat nahwu shorof seperti halnya nahwu shorof adalah ilmu untuk mempelajari gramatika bahasa Arab. Oleh sebabnya ilmu nahwu shorof disebut juga ilmu alat, yakni alat perantara untuk mempelajari dan memahami makna Al-Quran, hadis, fikih, dan lain-lain. Dan pendiri pondok ini adalah Kiai Haji Ahmad Zainuddin Saifullah dan Nyai Hajah Musrifah. Dan untuk pendidikan di pondok pesantren Riyadhatul Uqul ini ada banyak sekali, ada madrasah diniyah, dan kajian kitab kuning, musyawarah, bahsul masail, talaran. Dan untuk ekstrakurikuler ada tahfidzul Al-Quran, pengajian kitab kuning, seni hadroh, paduan suara, dan hitobah, dan wirausaha, dan masih banyak lainnya. Dan untuk video kali ini mungkin sampai di sini saja ya teman-teman. Nanti kita akan ketemu lagi di video-video terbaru dari Gus Kautsar maupun dari Gus-Gus lainnya seperti Gus Baha dan masih banyak lainnya. Dan ini besok ini kemungkinan saya akan upload Gus Kautsar yang live di Lumajang. Ini sudah ada video terbaru dari Gus Kautsar di Lumajang. Ini kemungkinan akan upload besoknya ya. Oke, terima kasih yang sudah nyimak video ngajinya hingga selesai, dan semoga bermanfaat dan bisa mengamalkan di kehidupan sehari-hari kita. Dan bagi yang suka dengan channel ini bisa bantu untuk like dan subscribe. Dan bagi yang nggak suka, diabaikan saja. Oke, terima kasih. Sampai jumpa lagi di video-video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.